My vagina. Ing jaman biyen ing Samudra Jembar karepe padudon antarane hiu sura lan baya-baya padha gelut kanggo mangsane iwak tapa. Loro-lorone padha kuat, padha lincah, padha pinter, padha galak lan padha serakah. Dheweke wis pirang-pirang perang nanging ora ana sing menang utawa kalah. Pungkasan dheweke untuk persetujuan. Hei, Boyo! Hei, Suro, Aku iki bosen gelut karo kon niku. aku ya bosen gelut karo awakmu. Ya apa jadi gak gelut aja dibagi wilayah. Aku setuju. Laut wilayahku. Darat wilayahku. Ojo sampe awakmu mancing nang lautku dan tolek mangan nang kono. Oke, aku setuju. Nanging ing sawijining dina Sura goleki mangsa ing kali. Dheweke nindake iki kanthi meneng-menengan supaya Baya ora ngerti. Ing wiwitan iki ora digatekake, nanging ing sawijining dina Baya kecekel Sura ing tumindak. Lumrahe Baya ngamuk weruh Sura ngelanggar janjine. Aja mlayu kok tak pangan lho. Kok iso Suro toto kene iku? Cok, kon kate ngakali aku gak segoblok iku yo. Bah kon goblok, bah kon pinter. Pokoke laut ambek kaliku padha. Kate mbok revisi ta? Ayo, aku sing revisi. Kan iki apa sih Suro? Wis dikandani nek kaliku wilayah kekuasaanku ndek darat. Kali padha koyo sungai. Tapi lo ya apa sare iki rek? Jenenge kali. Kaliku ya perairan darat, dudu laut. Sik salah. Kali iki siapa? Lah ya maji ngono. Kaliku perairan darat. Padha ae sing penting aku iku ana banyuwe, iku kekuasaanku. Ya gak oleh ngono, kan iku jenenge melanggar peraturan, melanggar kesepakatan. Kesepakatan apa? Aku gak ada ya kayak ngono. Hari iki lali rek apa sih? Aku gak lali. Nah, karena kalau sing gelem ngalah, perang antara Sura lan Baya bakal kedadian maneh. Dene saling menggigit lan mencokot. Oke, lek iku karemu tak ladeni. Ayo maju. Wo. Dalam waktu sekejap, banyu ndek sekitare dadi abang akibat luka kewan ngurumah. Peperangan antawisipun hiu ingkang asmanipun Sura kaliyan Baya ingkang nama Baya menika ndadosaken rumiyin ing manahipun warga Surabaya. Pramila nama Surabaya menika kait kaliyan adicara menika. Peristiwa iki nuwuhake inspirasi kanggo gawe lambang kutha Surabaya, gambar hiu lan baya. Ana uga sing percaya yen asal usul Surabaya asale saka tembung Sura lan Baya. Sura tegese kemenangan utawa slamet, Baya tegese bebayan, mula Surabaya tegese aman ngadepi bebayan. Bebayan sing dimaksud yaiku serangan tentara Tartar sing arep ngukum Raja Tanajala. Ingkang kedah dipun ukum inggih punika Kartanegara, awit Kartanegara sampun tiwas mila Jaya Katwang kaserang dening para Tartar. Sawise ngalahake Jaya Katwang, wong Tartar merebut barang-barang lan puluhan perawan ayu kanggo digawa menyang Cina. Raden Wijaya ora nampa perlakuan sing kaya ngono. Kanthi strategi sing pinter, Raden Wijaya nyerang
tentara Tatar ing pelabuhan Ujung Galuh lan banjur mundur menyang Cina. Salajengipun dinten kemenanganipun Raden Wijaya ketetapaken minangka pengetan ambal warsa kutha Surabaya. Surabaya ketoke ditagihke terus geger. Tanggal 10 November 1945 minangka bukti jati diri warga Surabaya keberanian ngadepi ancaman serangan Inggris lan Walanda. Thank you guys. Sehat-sehat kalian dan jaga diri kalian, dan ingat guys, kalian sudah melalui banyak rasa sakit, kalian kuat, kalian bisa lalui lebih banyak rasa sakit itu. Karena sekali lagi guys, gue bilang ke kalian guys, Tuhan gak akan memberikan cobaan yang tidak disanggupi oleh hambanya guys. Semua yang kalian lalui itu guys sudah sejalan Tuhan, dan Tuhan tahu kalian bisa melalui itu ya. Kalian kuat guys, thank you. Brando Winda, signing out.